Nek wis jatahmu ngono kuwi ya wis tugasmu penting kok lakoni. Lakoni ngono tok lho. Lakoni wis ora usah ngangen-ngangen barang-barang. Sugih melarat wis ora usah diangen-angen. Nek kok uang-angen wis takono Mas Irfai iki, Mas Fauzi. Kowe nyambut gawe karo mikir duwe malah ora dadi. Konsumenmu iso ilang kabeh. Karena bencetuk konsumen, ekspektasimu kudu bati, padahal wong nyambut gawe kuwi ora mesti bati. Lho tenanan kuwi, senajan aku kudu pengusaha tapi ngono kuwi. Wis jelas, ha to? Apa wong dodolan iki mesti bati? Apa wong dodolan pentol sempol ibarno masamu mesti laris, mesti payu? Jajal tibakno kadung mau angkat masak akeh udane deres. Ya iya eneke cah gendaan ning pinggir. Gak pecah gendaan masamu sangu, wong kuwi mek gendaan tok. Lah, iya ora? Ora payu to? Lah iya. Lah tapi nek